Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Yusuf Ilham saking kelas X sekawan Bromo Merdeka. Kula badhe ngaturaken geguritan kanthi tema kemerdekaan ingkang judulipun yaiku Pahlawanku. Sugeng midhangetaken Pahlawanku. 77 taun Indonesia merdeka, bebas saka londo. Perang wis purna, pahlawanku. Jasamu rak bakal tak lalekno. Pahlawanku, perjuanganmu tak terusno. Kanthi semangat lan ora gampang pasrah. Matur nuwun, menawi luput nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.